Ambo surung merotot siung merotot bayang pancen bodoh ger. Ayo ger. Iya pak, as. Pembayun. Yuk kas ayo ger yuk kas Aku mesra foto jil foto yang pancen podo-podo ger.
Gak ngerti dana darung mandi. Oh iya. Yuk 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 yuk. Yuk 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 yuk. Cinta sering wetok tomo orang tembok yang bagi ngomong putih ongkon tiempo tan wisan ni rasa yang disepi asap oleh rasa pasangon sama sade pakumpulan konya genyo kale lengsa Semua badan burger kan sok-sok ya. Kok enyok benar. Cek. Masih gas mas. Sama kayak dikurangi mawon gitu, masukan itu. Soalnya ada masuk dulu. Tersun masuk. Aku semua dari macam ayo sing semangat, ayo sing semangat, ayo sing kedang sing semangat, ayo sing kedang sing semangat, ayo sing kepiara kamu, ayo. Sirat-sirat yang kurang jadi menduga sehingga kalau singgah-singgah satu ini saling bismillah kita berjalan jagat lindu
Atau besar serta wong ketika bangsa kita ngomong kaki kem susut kan dicoba motor calon bayi candra Bapak Tuhan unsur serati jadi kita mulai bentuk ketika ngambar-ngambar Keren kalau saya butuh kalau foto tapi itu sakit kalau sakit kalau soal terus sampai kita ngambar Neng sumur masih bagus sekali keren Bapak bisa disama orang ketika bersama di bantah tanah menuju grup sekarang rasa tadi yang hati nimbo aneng sumur yang badan rokok bukan masuk kobleng jumlah lalu sekali kan kebiar Mudah dibawa dilihat sore aja di mudah tengah kalangan ger Yaudah bisa kali lagi berbombong Yaudah balik lagi berbombong Serengingin muncul Sonar Leng simpul lagi sampai kaki kating gundut pada dasar Bos rehina Bang Bos rehina Serengingin muncul Sonar sekali Gusti masih bagus sekarang sini sob badan magang sini sob yang saya menikah kasih kecak petawis anggur mati yang kini pun ngerasuk agama Islam adan zuhur rumiyin separuh ragaku lunga ninggalake aku sepele ana ngendi paranmu lunga tanpa pamit ninggake crita sing pahit keracun batinku pengen jering lereng arku
nangis tapi sesinggonku nangis rasane ati koyo diiris neng kono Kediri isih tasimpan neng ati janjimu nalikane Wonosari Kaya sinandale nyomo kang sinabung saka raga kowe tega ninggal aku arep lunga rusak tali akrama kowe lali kowe citra kowe kepencut marang nafsune kerjana ngerem ke atiku senadyan kasiksa batinku aku percaya marang Gustiku yen wis ditewanci jagat amadani atimu sembarang samudra pangapung rangko lereng arko wilis dadi saksi dan ku nangis rasane ati koyo diiris ning kutha Kediri isih tak simpen ning ati janjimu nalika ning segar tajing kaya sumendale nyomo kang sinaput saka raga kowe pamit lunga ninggal tali tresno kang rusak tali akrama kowe lali kowe citra kowe kepencut marang nafsune durjana tak leremke atiku najan kesiksa batinku aku percaya marang Gustiku yen wis ditiwanci jagat majangi atimu jembare samudra pangapuraku kecembaring samudra pangapuraku Aku suka-suka nanging aja dikejeti sayane bulan rasane bojoke seporo angin teko sasatan kamu kendeng tresno pengen sinoro sayane bulan rasa mudi yang merap aku kekenegel ngersake nopo mas es teh 12 mung sarwa ono ning taman jero
kota Solo Mudolan putih Taman Jurong ing pinggir Bengawan Solo Mudolan mudi Mudolan mudi awan lan bengi suka-suka nanging aja ikat jati sayang ning bulan rajan pucuk ing cemoro angin kang teko sasagomo kang tresno banyu pengen sinarot sayang ning bulan lera sewu diyan ing lerat aku kekenegan Narsain nopo mas Mong sarwa ono Ning taman jurong Taman indah Kota Solo Papan kreasi apa kreasi Mudolan mudi Sing tuwa-tuwa Welingi sirup dalam perut jadi mendukung dengan keliwang ger keker wikar sulai kok belum ya kamu surat perut jaya perut bayi pancen mudu ger kor ini tak lagi ini nyam obat hati Ayo mas, sarone mas Sarone mas niki tambahan ini wetan apa biasa niki bu wetan oh wetan mawon
berguru maca Quran let monene soet wengi let kono kabeh apa kuku wete engken luwe kabeh limo sing engken suwe salah sawijine sapa bisa ing lakoni insyaallah Gusti Pangeran dicapai kuning ayo yo karo banggir sing reta ngati-ngati direcak bagus perkara maca Quran lan menene soet mengilet kono wong kang saleh kumpulan sikir wengi engkang suwe salah sawijine sapa bisa sapa bisa lakoni
pasir ke umur jadi mendekati kang liwang dia. Ikar selain kau nongir. Ayo ambu kafe ambu kafe. Ayo semangat yuk. Ya nanti biar dapat dermes Besti. Budaya leluhur Jawa istimewa. Persis, kudu ya memang. Jangan kungan berangan buseko. Getong lintang sesuapapun rembulan. Takei omong di sepanjirino tapi kita dapat pakai jantung lolongitan nolong-lolongan keng orang batang aku serang leget Suwanggo hampir-hampir layak kiper kesak pergi angin semilir beragrasa seliramu datang sama pikir rindu mengiwa yang mau beto hatiku singa merasa satu bomo kapan dewa bisa rekening rengko endek angguane Desember khawatir langsung takut sahabat awas segar mekar engor-engor pengen singkir kan tanpa umpama tunggu pemuda sing terata kenggen ngesi lungga-lungga hatiku. Dimitri ya so mentelan samara ke gowo angin
manut Tepuk-tepuk Wansi injek Kamu tanah dulu kamu Kena pesan Selawase mesti elek Paripasan Bepasan Kepingin ngandi Balang tembus Semaraku bawa angin Omong kamu kena kerengin Ketanduran Ekarang nyerama ketanawes Ragrenggosan Paripasan Sakadut Ana prawes tekan Tewan sengete gumanda Tidak bohong pancen leres memang betul Ambona sengen atas ana ing rambut Allah edok kanggo kemabuk Talana tembus tapi kenangan cemara semu sarengan ngilingake analika biyen pacaran Ambon sing netes ana ing rambut Allah edek kanggo kemabuk tembus tapi kenangan semara pesawat kenangan nganti seprene siramu tersebut tenang kita resmi Dimitri dalam tembus Budaya leluhur Jawa kesenanganku saja sih Yuk Iya monggo atas sendalan atas sendalan ya lagi nanti ini kalau pamit iya monggo ya Muga-muga lega atimu lega ngene semetu yen ana karange ngapuran aku nyuwun pamit nganti sok ketemu kapan
Mrene maneh muga-muga sayang ko atimu kapan ditanggap maneh muga sing kuwasa tarik kaslamatan Jroning ati durung pengen bali nginep kene jroning ati trenyo yen ngelingi padha apik ora kaya awan iki sampeyan kabeh bakal tak salami kapan kapan mrene maneh meneh muga-muga ko atimu kapan ditanggap maneh ditanggap meneh muga sing kuwasa paring kaslamatan jroning ati durung pengen bali jroning ati jroning ati trenyo yen ngelingi ya sayang padha apik ora kaya awan iki mongko bengi sampeyan kabeh bakal tak salame kapan kapan rene maneh meneh muga-muga ko atimu kapan kapan ditanggap maneh